aku muncul ke tengah kuwi genah imbang. Terus aku sing tengah ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongkon cangkeme nyrengenge kaya ngono kan. Kae sapa ngerti aku? Ora ngerti. Bedhara Yama Dipati. Yama Dipati. Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Eh, sento mungso pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk pukulun. Nara garing tak tampa pengestuku tak manono. Pukulun Bathara Penyarikan. Wo, Pak Jarik. Udu. Bathara Penyarikan. Ya kancane Pak Jarik. Ha iya wis. Bekti kula pukulun. Iya Petro tak tampa. Pukulun bekti kula. Yo Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kula kunjuk. Yo garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kula kunjuk. Yo Petro tak tampa. Indra sapa to? Indra Dewa. Ngut dono kasino Indra udu. Ora film ora. Nun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Bagong lak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula. Yo garing tak tampa. Waduh sereme suarane. Yo garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Bahwa Yama Dipati bekti kula kunjuk. Yo Pak Petro tak tampa. Karya Mas Dipati, bukti kula kunjuk. Yo, Bagong tak tampa. Waduh. Nanggu, ngono barang itu, kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane yo seger awakmu kimplah-kimplah, ora dicokot iki diagingi iso mak krewel ngono. Mbok ora medani. Wong arep perang kok malah dijejeki. Nala garing wonten dawuh pukulun. Kang koneng maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinan ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Pitulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niki kok mlet ajangi jembar. Lo ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sopo ngganggu bapak? Nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa? Asing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya terus. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap pakai. Bapak Petruk bareng ngembilani karo bapakne. Lu anake, Mas. Mun saya pukulan lu anake bapak. Dadi nek gareng mbilani kula mesti mbilani. Wah, nek ngono Bagong yo mbilani. Ora. Mbilani, ndeng mbilani. Medeni enak omong untune kok graji Tru. Bro gegeku gegeku kesat lito lit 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 mal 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 ah kiko ana wong malak malak piye kancane tangane loro kok papat dhewe iki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat heh lingguh ngisor kuwi Bathara Guru lho kok ora nggo stop map heh Bathara Guru. Ayo linggo ngisor. Nggih, nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun ya, Pak. Iya, iya. Mas tu nomo sidang. Sekarang bawono langgeng. Kakang Ismo yo ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manik moyo paripaksa ku tak rawuhake neng kene yo mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manik moyo. Kakang Ismo ya kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Ding. Tejomaya, Ismaya, Ismanto. Hus. Sapa? Manikmaya, Manikmaya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya, nala garing ing sumampa.
orang liwat pengestu ning suntam panono kula pun ing gojiman paripin daya ning kasan kursan reng orang medingkring oh iya lali ya orang so saking kami tenggengen ngeruh busanane pukulun betoro gurutin gelebiar ora karu-karuan pukulun bakti kula kunju iya petro ulun tombo pengestu ulun tampanono kula pun ing gojiman paripin daya ning kasan kursan pikulan kula ngaturaken bakti kula kunju pukulun iya Bagong ulun tombo pengestu ulun tampanono kula pun ing gojiman paripin daya ning kasan kursan lah menika ngaten pukulun estunipun pendengar rawuh wonten ing pedhukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken tulung Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono wengko disotke. Wah, anake Pak De Semar ya. Ikan ming adimu santai wae, Pak. Ulan ulun buya ulan kok ulun pa ulan ha. Wah aku gak ngece MC ini mau dadi kelera-kelera aku kualat tenan aku Kakang Semar apa? Wong temen apa? Mangke menawi kula paring pangandikan kan Bagong malah mboten rampung-rampung ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manik Maya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mengaten Bukulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1990 19 mau ya kleru ta Pak? Heeh. Oh, dadi lurah kok suwe men. Pirang-pirang abad. 1919 edan tenan. Aku wong lahir wis metu udel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Dapure ora. Ngaten nggih, Bu Kulun? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek Ron Rajamala abebantal boto sarembab. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan kok nang kandang pitik ngono kok. Hae ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nang tritisan. Heeh. Entuk sasmitaen gaib. Sasmita Sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusung kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa Bagong? Sepisan ing ngaminastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Hei. Belum apa? Aduh manis. Ah. Belum arum manis kok dadak ngrawuke Bathara Guru. Woi, jadi lali aku. Wong bloon tenan. Belum apa Bagong? Belum pertangga jiwa. Kalian jambu. Nganggure muni kelutuk tak buandem. Sandal saka kene. Jambu diponir mulo. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing kayangan Surabaya. Suralaya papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang sadherma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maring ana mboten ketang ingkang pentil Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho aku iki pikiranmu sing bosok to pelem ki nak cilik pelem pentil heeh ya ing ngalit waton saged dipun
dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan Pringapus mriki kalian Jambu Diponer Mala Pukulun. Pelem bertanggung jiwa setunggal Jambu Diponer Mala setunggal kula petak wonten ing dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula kladuk neng ganteng menika sampun dados sasmita ing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiaken. Kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pin iso mabur. Ayo iki. Menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Mbok Kulun, Gagang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa melalui Plemretangga Jiwa Jambu Diponirmala menika dahananipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggu syarat srana wae. Aduh kule Jambu Diponirmala lan Plemretangga Jiwa iki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek mintok longi siji dienggo anakku, dienggo srana rak ora ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncalane asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana, wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake Jambu Diponirmala Plemretangga Jiwa. Ung ilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sik meneh. Ung ilahing. Awik nomas tu nomas sidang. Negari pun dipanjang kunjung. Gong tak buantung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha ki mau malah ung ilahing. Tu. Ung ilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Wayan Bagong iki malati. Wis wenehno. Gagang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kalian kula. Kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula lan badhe kula paringaken Plemretangga Jiwa lan Jambu Diponirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kalian kula namung Gagang Semar. Nek pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane. Ben apa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu ta? Aja. Wis, Pak, ora apa-apa. Aku ora ora diwenehi Jambu Diponirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk ngacolonge kayangan. Angel soleh kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngrengsang linggis. Arep babah kaya biyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Sedro, aku mangkel iki Raden Sandro. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tredak-tredok ning bareng tekan pungkasane padha nyocok ning rasa. Gong,
iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis man. Arwah dewa iki nek sak kepenake dhewe bapake kok nyembah. Aku ora eto. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Aku jagat iki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho pikulan. Pikulun. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun lho mboten njaluk jambu Dipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala jambu Bertangga Jiwa. Lho, kuwale. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwale mbok men. Lah kok kita malah sajake murino lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku ae pukulan. Kok member kok njaluk jambu Dipa Nirmala, Pertangga Jiwa kok Semar. Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Hah? Sapa guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ngerti? Ngerti ora? Aku mau nek syaratnya anaknya kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon alon aku terima mundur wae. Kuwale. Lagune kuwale, main ra palok sakarepku. Kuwale ya main aku kuwale ya nekat kok. Iya. Sok deleke kuwale ben aku ya. Aku ora trimo. Ning sampean mang titani. Sampeyan ora menehi jambu Dipa Nirmala pem Bertangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sampeyan ae dhewe ora. Gugu karepe dhewe arep piye kowe ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan lho. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngrudha paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sing to, kowe kita-kita kowe kita iso apa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong, kita iki kowe. Tak tonyo modar kowe. Wis modar yo. Ambok rong jam ki kok ngene iki terus. Wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda-beda. Nek misale Gong arene ndi? Ngono kuwi aku njeluk kita arene ndi? Oh, berarti ora. Berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru kuwi ulun. Heeh. Aku kowe? Aku kita. Jadi kita aku. Sing positif to. Pun, mboten ajeng aku, mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kita kepiye Bagong apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu Dipa Nirmala pun Pertangga Jiwa. Nek purun mboten maringaken, kula tetep mudha paripeksa. Yen ngono apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa ta sababe kula ngeboti pun Pertangga Jiwa jambu Dipa Nirmala? Mergo niki kebutuhan rakyat pring apus iki kedukuan pring apus. Nek nganti kula ora iso pun Pertangga Jiwa jambu Dipa Nirmala entuk ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wapik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nak nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Oh apal kowe, aku sedira nyetel kowe. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet, kempol cawet ora.
ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula aja ngrebut. Kita wani karo para jawata sing tak wedeni awakmu. Eh Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah nang kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan belum bertanggung jiwa jambu diponer mala. Ulun jabut nyawa kita. Ah, jabutan ora wedi aku. Untul ora tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba yo, eh piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo Pak? Eh, kae iki ora wedi ning kae metu ning plataran lumpuke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Halo, domongi kok. Aku padahal mau men gojek e. Dewa kok jak gojek iki ra iso. Mula josok sembrono. Waduh, cilaka iki. Tru. Aku dewange, Tru. Yo. Reng, apa? Aku dewange ya. Oh, tangane wedhe klirokon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditangono wong ora ngewangi aku berarti kowe tega romantiku. Iya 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 ya, sai-sai saku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Haah. Mun aku dewangi ya, Ren. Iya iya. Aku dilindungi. Kowe wae tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan ro semritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Engko nek ana apa-apa piye? Ha saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pedhoke ya, Pak. Oh iya, iya. Ya? Anaknya Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi petokno sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane oke. Penyarian Yama Dipati, Maha Dewa, Bathara Brahma, Bathara Sambhu. Lan sak pitulute akeh banget dewa. Oh, delok turung kuwi petok sisan ya, Pak. Wah. Coro. Trenggiling. Ngono. Mulai misui kok orang wangun tuh kan kok mengkewan ciri-cirian terenggiling orang-orang. Oh, cacing pita. Ayo suara serem cacing pita tunang ya Pak? Iya wes kan agak seremnya hak kue, aku tak turun dirit aku naik dewani lunga aku digugah ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab telo bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok telo bakarane. Nek wis ora gatek iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kuwi. Nek ora bener ki aku sak ora lega. Aku kuwi wis rampunge sak tak. Bener ora ya mau. Ora yakin e. Hei Mamet tuan dhisik aku tak methuke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno, nek Bathara Guru sing maju aku sing methuke. Siap ya Trayo? Yo. Ora nggo gendhing, slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae tung lentak. Jelali. Manembah mangwa suci jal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 
Rambang sak ulur kambang. Ndeng ya. Ya emang aja. Yo.
Sikrapala kang tuming prang campo. Prang campo samya matali. Lernate tileteng koto. Dan yang kung manguncang nitim benjang sangat cimice latinyo ngetali wus bong bong ah berkencang waru doyong pak pong bu bolong kali jode sapa sing gawe lanun saya budi duka nganti para wadya bala Durandara tumedhak wonten ing Madyapada menika mboten pangling wonten tampil wates padukuhan pring apus papan pernahipun Bagong menika mangku surasi ngados pundi parang ing kraka ing sidhik pangdal-dal Cemadhong Dawuh di kula najan kula pun penyarikan Cemadhong Dawuh pulun kula ingkang putra pun Bathara Indra Cemadhong Dawuh kulun kula ingkang putra pun Bathara Brahma Cemadhong Dawuh nggih kulun kula ingkang putra pun Yama Dipati Cemadhong Dawuh Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra ayo wonten timbalan mugi dados ning kawuningan tedhaipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapada lajeng rupanipun Kakang Semar jebul mboten kanyono-nyono tedhaipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing mringapus krana wonten pamutaipun panakawan Bagong pamutaipun Bagong menapa Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten sarat-sarananipun sarat-sarananipun menapa padukanipun Bagong kedah tinumbalan pelempertangga jiwa piwah jambu dipa nirmala satemah Bagong nyuwun kelawan ingkang rayi maringaken pelem pertangga jiwa lan jambu dipun nirmala kinarya dharaning para jawata kakang kagiat raos sing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru tuwonten tumuli kula damar srana menika dados pancatan anggen kula kepingin ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Ismaya ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Semar leripun kados pundi dikepareng kula Cemadhong Dawuh mugi dados ing kawuningan Kakang Kakang Mrisa piyambak nadyan sedaya titah wonten jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi namung setunggal ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar mila tumunten kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong pelemertangga jiwa lan jambu dipun nirmala syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya Tala berkencang waru dayam. Ngaten to di kasinggihan mekaten. Mangrimiyen. Lah kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi sak mangke tasih nggadahi raos gething teburu sengit dateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu. Janjanipun perkawisipun menapa to di? Kakang Rodo wonten dawuh. Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwar ing panembah. Tegesipun kados pundi? Ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Wurwengdat. Monggo sejatosipun kula menika nalindraning para jawata. Ing kedah dipun sembah menika Bathara Guru sanesipun boten kenging dipun sembah Kakang. Mila panganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru. Dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning Dat Kang Wurwengdat Kakang Narada. Dalam mangriyin. Kedahipun panjenengan menika emut, nuwun sewu lho, Di. Ing nami Jawata menika nuwun sewu wong tetembungan kena lara luputing pati. Dewa menika janjanipun ugi titah. Namung nuwun sewu, gandheng pinitados dening panguwasaning Gusti, tumuli dewa menika dipun paringi gesang. Ingkang panjang tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan supados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Maha Nasa. Mula menawi paduka diguru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu menika klentu.
Nah, panjenengan tuwin dawuh kalian Kakang Semar padha jembakan panjenengan menika ya kleru, wong tuwane ya tuwa Kakang Semar. Trimanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kalian Kakang Semar padha jembakan panjenengan menika ha, menika lepat di. Kula badhe nglajengaken matur kula rumiyin Kakang. Nggih, lajengipun. Kula matur kados mekaten kalian Kakang Ismaya. Tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingin sami nyulayani dateng kula Kakang Trata. Ah mestine, mestine. Ah ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Mongko Gareng Petro Bagong menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Bodrana ya. Lah iso ora jeneng Mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe Mentala. Mila dinten sak mangke kula nglempakaken para Jawata menika ingkang wigati supados. Sak mangke kula aturi nyekel dateng pun Gareng Petruk Bagong. Menawi Gareng Petruk Bagong saged kacepeng, Semar kacep saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing Kayiwangan. Wigatosipun. Krana kula putanipun Semar saat majanipun badhe kula cembungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka Kakang Trata. Ah, merkencau anudaya. Alah. Menika tegesipun kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan menika mangke lampahanipun boten sae lho, Di. Boten namung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng ngawontenanipun kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika boten badhe wonten. Nadyan to kendhita oyot mimang kadhangal dewa. Kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti Allah menika boten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon samangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Mungkin saya menikah monggo. Nah di Pramesti Bathara Guru badan tidak akan pakrawis menikah. Nyepeng datang ponokawan langkau-langkau datang Semar. Kalau mungkin saya ulo di buatan atas sekolah badal jawo. Neng kalau buatan ajeng melu-melu perkawis menikah. Monggo tuh enggak waru godong dadap. Tegesipun menopo Kakang. Terotora melu-melu terotora melu garap. Menawi wonten menopo menapa nih pun lo sama enggak akan kelatri nyonggo piyambak kelatri ngerasakan piyambak. Mekaten Kakang tuh tiga. Menawi telu mekaten lajeng sak mangke Kakang Trata badhe menapa. Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten niki tasih kagem menapa mboten. Ning nuwun sewu lho, kula mboten tumuntun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi Kakang Trata wonten mriki mboten rumujung pakartinipun Bathara Guru ateksipun Kakang Trata wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing kahyangan kemawon. Ibaratipun Kakang Trata sak mangke namung kantun nampi matengipun kimawon. Ha nggih, nggih. Haha, wis. Penyarian Nendra Brama Yama Dipati manut karo Iwang Pulun Bathara Guru. Cekelo ponokawan nek arep do mlebu rumah sakit kana. Ha, rumah sakmu ponokan iki gampang dicekelno piye? Hati-hati yo, Le, Nger, Cak Bagus. Nadan iki wong tuamu nek pakartine ana lak tumrapaku aja ditutke, aja ditiru, menggak kowe engko ora mangan nangkane nanging gabul pulute ya, Ger. Penarian kula wonten dawuh pun Indra wonten timbalan Rama. Brahma iki wonten timbalan pukulan Yama Dipati sak kataing para Durandara diketapake mergolun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar luwih bisa ngrangkit Semar Bodronaya bakal nampa bunga ingkang sak murwat lawan labutan kita lawan panjenengan ulun pangkatipun ingkang putra benjang menapa Rama pukulan pangkatipun ingkang putra benjang menapa ora ketang sambung ngobrol cara lintang tuh mulya mangkat dina iki nang istaken dawuh nyuwun pamit bidal dinten menika nono istaken nyuwun pamit bidal dinten menika bulun nyuwun pelegapan itu saged tuh kasembadan panjanganipun paduka Wang Adi bulun Yeah.
sarian putra lamun kawekasan ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong tero aku rantak-rantak diwani pirang-pirang. Monggo kowe karo aku ming wong telu iki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabi karo Bagong. Mesake bocahe. Nggih kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene. Ah iya. Ning upama Bagong mau ora wani karo wong pikulun Bathara Guru kedadene ora kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek nek kira-kira ora kuat ya mundur. Ning nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki. Kok malah do grenengan. Nek niate ikhlas nglabuh aku ikhlas. Rasa dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat le, rasa dadak gemremeng. Tak menyang metuke para dewa. Nggonku nglabuh karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong notoi pati lho kok. Ini musuh dewa ini kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kaya utange, Truk. Wis menyang ngono lho. Iya, ora iki. Ya. Niku ya aja meneng wae, Gong, dibantu ya. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Mangyat kordos roma bangga wakut kati nyoma wukyat iro wang wang bong kau iso urut ya Truk? Iya ngarep ki cilik mungsu aku wis kena himbar aku mungsu ke tengah wis kena himbang Truk aku sing tengah ora urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengenge kaya ngono kae. Kae sapa ngerti aku? Ora ngerti. Bedhara Yama Dipati. Yama Dipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis ento mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati Gong. Siap wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nara garing tak tampa pangestuku ta manono. Pukulun Bathara Penyarian. Wo, Pak Jarik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Jarik. Ya iya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petro tak tampa. Pukulun bekti kula. Yo Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngantaran bekti kula kunjuk. Yo garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngantaran bekti kula kunjuk. Ya Fitro tak tombo. Indra sapa Truk? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra. Udu. Ora film ora. Lan Bathara Indra ngaturaken bekti kula konjo. Ya Bagong tak tombo. Pukulun Yama Dipati bekti kula. Ya garing tak tombo. Waduh serem suarane. Ya garing tak tombo. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Daya Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya, Pak Petro tak tampa. Daya Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya, Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang, Truk. Kaya seger ndelok aku. Aku culuk lambi katokan training ngono kok.
Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Ora dicokot iki diaginge iso makrewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijejeki. Nala garing wonten dawuh Pakulun. Tekan koning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun. Aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Mergo kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Pitulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Umpama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku wong kula ajangi jembar. Lo ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sopo ngganggu bapak nyawani garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa? Asing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya terus. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Wae siap, Gong, siap kae. Bapak Pitruk bareng ngembilani karo bapakne. Lho anake, Mas. Mun saya pukulan lu anake bapak. Dadi nek gareng mbelani kula mesti mbelani. Wah, nek ngono Bagong ya mbelani. Ora. Mbelani, ndek mbelani. Medeni enak omong. Untune kok graji, Tru. Ora apa-apa, anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku mbelani. Kowe. Sapa jenengmu? Yoma Dipati. Yoma Dipati. Yo. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wo. Senengane jabut kowe ya. Durung rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Mujan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena Prapting Malis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak kerincong sikilmu nolo garing. Mang maju, nenek onon dewa kewirangan aja dundang nolo garing. Mati dening aku. Pitruk gini margani batimu. Monggo, kula ladosi dulu. Wah. Wila. Ayo. Ora bakal iso ngantem aku. Iya sepian tak boleh. Kita sing endi sing tayo kah banget mau lo. Kita kira melayu yar ngabar ke apa pokok kita kita kesamplo tangan gue. Biye, wah aneh, aneh biye. Dewa ditonyo orang kena ya. Dewa ki sekti kok aku ya gumun Bathara penyari antak arta antem. Kok kaya jarak iki rong jangka kok orang kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek rong jangka ki lembu rong jangka. Ora ono aja-aja kok lembu rong jangka. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Apa kowe mampang-mampang anak Semar kae? Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya mengantem angin. Aku ya heeh.
yang mau dipati harus tak jotos raine iki. Tangan kok ya ora tekan e. Oh, menggo dhewe tangane. Lho, rating ora. Rating nabrak cengkelmu kowe. Ya ora nesu wong takoni ngono, aku banyol tok nesoni kowe banyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Iya. Piye kok? Takon takon Semar aku. Iya. Meneh. Wis ora apak ning Mirman. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi, dewa iki ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki le perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso mbales. Ning sing jeneng apa-apa iki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tahu kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho, wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ya jonggon sirah ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ora entuk ning dodo medun. Heeh. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Ha iya mesti keneng. Modiar tining aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Heeh. Wis rasa kuwate, Rang. Truk dodo medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amok sura merata, jaya merata imbang yen padha-padha. Ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutoke le ngantem. Mang tutoke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekecek aja duntang nolo garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Gon busi. Oh siap. Kono wis entheke lorone ra jamak-jamak. Bres ngono, Reng. Mati dene aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, aduh, aduh. Mundur we. Ayo Sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati, kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe tekaning pati. Truk. Kabulator. Gon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono ya anggere nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe keprok sak banter-bantre. Mati dereng aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah, ayo kong ya. Ayo walesen aku. Piye? Walesen aku. Walesen. Kowe iso males karo aku. Iso ndumuk aku, ngantem aku, bumi langit tangkep. Weh, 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 weh. Ayo. Modar. Pecah kula pun. Mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama kula. Pecah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Waduh. Bakong edan. Nanti muni makluk ngono. Waduh.
Wadala ngamuk punggung suruh tanto nirboyo nirwikoro pono kawan gawi wiranging poro diwo cestri suruh ora podo tekaning pati aja duntang betoro diwo lekan ngasih. Wes. Wes, ciloto, ma. Ojo, ma. Ciloto. Kok do mlayu-mlayu. Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Eh cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kuampleng. Nutuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel, Dara Indra antem ya kontal. Pak. Bathara Guru nggawa drei. Wis. Drei dengkulmu mlocok ora. Sing marahi mlayu ki ya mbuwut Bro Guru nggo gaman kae. Ngene opo iki, Truk? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Eh, kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Truk. Gong Cestri Sula, Gong. Agane men Cestri Amin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke iki dapet-dapet. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati. Ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Wis. Apa meneh wong mati e? Kuwi karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sedo mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Ciloko iki to. Ha iya. Kudu sedo mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya ya. Eh kowe do tengok kene. Bagong Petro gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Koten Brayitno Semuriris Semuriris eka balik titi yoni gondo yoni ong Trisunya Purnomo Sasi ong Kakang Ismoyo menika sampun pantok kepunten ing dekat menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kalian kula paripaksa kula ngginaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipetho nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar. Apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakange Bathara Guru kok malah kakange dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah, ora apa-apa.
Wong sejere kowe kuwi ratu, ratuning dewa. Aku ming derajate wong cilik ming pono kawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora ora nang kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngrekso jenenge Semar. Menika saestu, Kakang. Aku kok tau goro iki goro kapan? Lajeng paring pun Kakang Semar neng kayangan, wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk neng kayangan men dowro kabeh dewa-dewa, anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu, tenan. Gareng melu, nggih Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan rapopo, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe mbok neng omah wae. Engko ndak ora kelakon lah mbangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko ra. Kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Ana kok ora bali? Ora apa-apa. Tegas aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben. Kareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Ren. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Loh. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cah Edian. Aku panjenengan Edian. Mau gedeng ora. Kowe tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong meneng men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedhawuhanipun badhe kula petuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun oleh Gareng lan Petruk. Sakaremu. Nek Bagong gelem Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis ra apa-apa ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Ha. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun methuk. Nek saged mbeta tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo, ayo, ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora lare tuku, ora lare utang, ora ikhlas. Dotateku matur nuwun ya Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun jareng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya Tru. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke Tru. Walah kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ono, Petruk ra ono, Gareng ra ono. Nek nganti tekan jam 2. Padahal ngendika mati gara-gara. Masa aku dhewe. Wis ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo pemunden Pandhawa malah diluputke. Wadul karo Sinuwun Darawati yang mesti disalahke. Si. Oh iya.
aku sih yang disedulur ya. Bapak ini jarinya tunggalnya telu. Semar, Ismaya, Tejomaya, Manikmaya. Tejomaya ini jarinya Watogok. Aiki aku nek ora njaluk pambyature Watogok. Wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning jurang porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu, wah. Nang kuwi Watogok mbogong ora melu-melu langsung tak benggang cangkeme. Tak suwek tenan. Adine kok ora melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing tekan.